Wana saro lan tegese gelar sapa Allah bihi kelawan ikilah fiha ing dalam arep. Allah gelar mingkul lida batin saking saben-saben barang sing gremet. Li annahum krana sak temne kulo daba iku yanmuna iku padha tumbuh sangka nama yan munumuan sangka padha tumbuh padha berkembang apa daba bil khosfi kelawan apa manane ya gemah ripah khosbu manane cara kuno gemah ripah alka ini kang wujud anhu saking matot watas rifriyah hilan anane ko bolak-balik riyah angin taklibiya tegese molak-malik riyah januban ali arah tengen wasimalan na arah kiwa harotan ter ing dalam tingkah napa panas wa bari datanan tingkah adem wa sahabilan anane mega ailhoimi tegese mega al-musakhkhari kang den atur ilmu dallal tegese kang den dudukna bi amrillahi taala kelawan keputusane utawa kelawan perintah Allah taala ya sirul makopo sahab ilahi bisa amarin sekirane karep sapa Allah oleh diatur benas sama ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi bila ala koten lan tanpa napa jenenge apa sagak bila ala koten lan tanpa cekelan la ayat ini yektine dadi pertanda kabeh dalat tegese ingkang nunjukna kabeh ala wahdaniyati taala ing atase keijinane Allah taala ikaumin kedue kaum ya diluna kang gelem mikir kang dene akal sapa kaum tetep baru nanti kesik gelem mikir sapa kaum kalau terangno iki sing khas ahlul Quran kalau terangno sing khas ahlul Quran dadi ngaten kamu yang menyangkut ayat itu dalam persepsi Tuhan dalam pemikiran Tuhan dalam versi Tuhan ya. Ayat itu pokoknya madalla ala qudratillah wa wahdaniyah apa saja menunjukkan qudratullah napa wa wahdaniyah. Sebab itu nak cara Allah wanane langit, bumi, segara, manuk. Wala ta iri ya tiru bijana hai. Iku dadi ayat ya Allah. Paham ya? Tapi kemudian manusia itu kena hijab setelah ada rutinitas. Misalnya, roh bumi ya biasa, roh segara ya biasa, roh banyu ya biasa. Hingga karena anggap segoro banyu itu barang biasa, wujudnya kabeh ra dianggap napa? Ayat. Sing dianggap ayat nak barang ku khorkun lil adat. Itu amrun khorikun lil adat. Kan iso dadi ula. Segoro di sebelah, terus kan dadi napa? Daratan. Itu sing dianggap napa? Nah, semenjak versi manusia begitu nganggap ayat itu sing kaya segoro di sebelah dadi daratan terus kaya napa jenenge? Wong picek disebut Nabi Isa langsung mari, wong mati disebut Nabi Isa urip meneh. Ayat-ayat yang diciptakan oleh keangkuhan manusia, kemudian jadi persepsi nak jenenge ayat ngono iku digawe standar saat hidup ketane Nabi Muhammad. Iku wong kafir ini laula utia mislama utia napa? Iki eling-eling sampean. Mari kita bersyukur dengan Nabi Muhammad. Sebab itu Nabi Muhammad itu secara pribadi aslinya dia tersiksa. Mergo dekne diangkat jadi nabi, tapi ora dikai ayat sing kaya dipunyai Musa, sing kaya dipunyai napa? Isa. Sementara kaum wis kadung ngerti nek jenenge nabi mesti dikasihkan. Iku laula utia mislama utia napa? Sebab itu kaum Nabi Muhammad sering nuntut mat, kowe iku iso laula tudul akmah iso nyembunna wong picek, muripna wong mati ka Isa. Kowe duwe aso ka asomu Musa. Lah yang kita syukur dengan Nabi Muhammad adalah mengembalikan kesaksian ning gone wujude Allah tanpa butuh amrun khariqun lil adat. Paham kamu ini? Tanpa butuh amrun khariqun. Iku cukup anane barang-barang sing jelas-jelas nunjukno kedijayane Allah. Iku anane penciptaan langit bumi, matahari, ana udan, ana srengenge, ana macam-macam. Nah, kenapa ini penting ini kalau terangkan? Kenapa ini penting? Manusia nak mbok angen-angen iku kan oleh bintu sing ngambil bener Quran. Wa kanal insanu zaluman jahul. Wis zalim bintu. Saiki sampean tak bedheki Pak. Misale iki CD iki dadi manuk. Ora mungkin CD kok dadi manuk. Ora mungkin watu kok saiki berubah dadi unta. Aneh.
Watu belah terus kemudian betuntan kaya sing terjadi di Nabi Nabi Saleh. Ora mungkin aneh. Zaman Nabi Ibrahim manuk dicincang iso malik meneh wae. Ketika manusia ditakoki ngene misalkan iki ben sampean ngerti mantek. Dukun apa? Ya mokal watu kok ngetokno ompo. Ya mokal manuk dicincang kok dadi meneh. Ya mokal wong urip kok mati. Kowe darani mokal maksudnya piye? Yo maksudnya ora mungkin terjadi wangel gawene angel, mesti ra kena digawe. Saiki menungso. Lah yo inti arane mukal gak kena digawe, iya ora kena digawe. Ora kena digawe nganggo ukurane sapa? Yo ukuran kita semua kalakal ora mungkin iso gawe ngene. Saiki misale Allah takok. Nak ukuran diarani ayat diarani mukal mergo kowe ora iso gawe. Apa kowe iso gawe manuk? Ora sama manuk dicincang manuk biasa, manuk doro sing biasa liwat manuk. Apa kowe iso gawe iwak? Apa iso gawe bumi? Mesti jawab mereka ya ora iso. Nah ngono ora isane manusa ning barang sing khariqun lil adat. Ambek barang sing adat iku padha ora isane. Wong ujug-ujuge natijahe kowe ya nyerah padha-padha ora. Iku hebate Quran, hebate Nabi Muhammad. Ora kena didikte mbek kaum. Paham gak mbene? Mulane nek wong alim kaya aku wong alim tahqiq. Nabi diarani Sayyidul Awwalin wal Akhir. Engko Nabi itu yang mengembalikan kodrat manusia kepada akal sehat. Ora iso didikte. Nek Nabi saja kena didikte. Kena didikte ngene kan supaya wong ngakoni kenabiane nunjukno barang sing ra wajar. Rupane wong picek disebul mari. Wong mati disebul urip meneh. Lho, iku ora satu-satune barang sing nunjukno kudratullah. Lah nek bukti kudratullah paling banter manusa daran ora mungkin wong urip, wong mati urip meneh. Ukuran ra mungkin cara manusa kan mereka ada bisa bikin kan. Kalau ukurannya itu mereka juga ada iso gawe matahari, iso gerem. Kok enggak minta maksud. Lah Nabi Muhammad itu nabi sing dititahno Allah balekno wong ning kodrat utek. Artinya kodrat otaknya manusia adalah untuk mengatakan ayat iku ora usah ngenteni anane. Khariqun lil adat. Mergo ujung-ujunge diarani ayat karena manusia ora pecus gak. Lan ora pecus gawe manusia manusa kon gawe sehari ora iso. Gawe makhluk paling ra barek ora iso, apa meneh gawe sing barek. Niku hebate Quran, hebate Nabi Muhammad. Jadi akhirnya Nabi Muhammad ora sejare Quran ora usah turuti, Mas. Jalane mereka aneh-aneh kaya jaluk tekan kaya Musa tubriul akmah napa? Wal abras wa khilma ora sabuk turuti. Iku justru dadekno akal duwe hijab. Niku ora iso bedakno antarane khariqul adat mek ora khariqul il adat. Padahal padha wae. Ghayatu mayuqal inti dari mereka dikatakan ayat mergo manusa ora iso gawe. Lah alasane manusa ora gawe, bae manuk ya ora iso gawe gunung ya ora iso gawe srengenge. Ya. Iki nunjukno. Paham ya? Mulane jare pangeran apa nih gue mati kanjeng Nabi Muhammad itu khusus karena manusia dikembalikan ke fitrah akalnya yang sehat. Jadi itu rasa neko rasanya. Mulane kamu nembe ora ana wali kelas tinggi kecuali keramat itu dihindari. Iki sampeyan tak ceritane. Karena wali-wali sing min ahli ilmi kaya Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah itu memang ngetokno keramat itu pantang. Mulane sampai dhisik dadi mitos kamu ana wali kok ketok keramat wis mati. Mergo sesuatu sing paling napa dihindari. Keramat atau mukjizat itu kan ada unsur pembodohan. Ada unsur apa? Pembodohan. Di mana manusia itu otaknya dilatih percaya barang-barang sing gaib. Untuk mempercayai kudratullah itu keangkuhan. Kudratullah wis iso zahiratun wa bayyinatun tanpa itu semua. Paham ya? Zahiratun wa bayyinatun tanpa itu. Mulane ning gone umat Nabi Muhammad ning Quran, mulane wong tak mukadimah. Aku nerangno khas ahli Quran. Cara wong sing sira maca Quran kaya kula, iku tersinggung men ana urusan keramat mukjizat itu tersinggung karena Allah mesti jawab nganggo barang-barang sing umum. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Awalam yaro ila ta'iri musakhkharatin fi jawis sama. Kabeh ayat sing disebut ning Quran mesti sesuatu yang kita saksikan tiap hari. Awalam yaro ila ta'iri musakhkharatin fi jawis. Wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahi illa umamun amsal. Iku diitung ayat. Ya iku mau saiki bedane apa? Misale kowe tak takoki, ana manuk kamu ning tak cuncang. Bareng dicuncang ben Nabi Ibrahim mbok diapakno walhasil dadi manuk meneh. Kok hebat?
Carane gawe piye mukhalif dipincang kok dadi manuk. Iku ora luwih hebat ketimbang ana manuk biasa rasa dicincang. Ya manuk biasa ora rasa dicincang. Wong kafir ya ora iso gawe, ya muni mokal kon gawe. Lah terus malah cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Ibrahim cara nyek-nyekan yo menang Nabi Muhammad. Lah kok kangelan nyincang barang nggo nunjukno kudro. Wong ora rasa dicincang iki ya ora iso gawe, sing iki ora iso. Karena Nabi Musa ketemu Nabi Muhammad geslukan. Tapi aku kan iso segoro tak seblak dadi apa? Karena Nabi Musa takoki Nabi Muhammad, "Lah tujuan apa? Nunjukno kudro." Lah terus nak nunjukno maksudnya wong kafir kan gak ngerai. Rasa iso wong kafir kok guys segoro biasa, segoro sarang yo ora. Kok malah kowe kangelan barang jeblak apa? Iku mulane ayat sing disebut Allah ning Nabi Muhammad wajar kabeh gak mukhalif samawati wal ardi wa tilafil laili. Lah saiki sampean takok. Lah kena apa nek Allah ning gone nabi-nabi sedurunge Nabi Muhammad kok duwe sunah ngekeki napa mu? Iki rungokno kamu ini. Mulane cara pengeran, anggere ana mukjizat itu dalil adab. Iki rungokno iki khas ahli Quran. Anggere ana mukjizat dalil adab. Mulane ning surat Isra diterangno wa ma mana ana an nursila fil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa atina samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha. Ayat itu ditutup ya kamen wa ma nursilu fil ayati illa takhwif. Mat aku iku iso. Kowe tak kei ayat-ayat sing aneh-aneh iku iso. Tapi aku dadi pangeran wis suwi, cara pangeran dadi pangeran wis apa? Suwi. Ora tau ana bukti umat sing tak kei ayat terus iman illa an kadzdzaba bihal Allah. Ayate kan ngono, wa ma mana analan ora ngalang-alangi nek ingsun Allah. Apa andur silayen to nglepas ingsun al ayat. Ora ana mak sing iso ngalang-alangi aku nglepas ayat illa an kadzdzaba bihal awalun kecuali secara statistik, secara faktual, secara empiris pada akhirnya tetap didustakan. Buktine wa atena samudanna kota. Ontane Nabi Sulaiman ra wis aneh. Unta kok metu kok watu. Mubsirotan. Wis tapi yo badulamu. Lan dari Quran wa ma nursilu bil ayati rumus mukjizat wa ma nursilu bil ayat. Mulane agar aku ngetokno ayat mesti bukti warning apa ono ada. Agar ono ayat berarti ono apa? Mulane Nabi Muhammad ketika ditakoki Jibril, "Mat milih duwe mukjizat apa milih ra ono ayat?" Jawab Nabi milih ra ono ayat. Mergo nek ono ayat didustakan, iku Allah terus legal secara konstitusi sah napa? Nyiksa. Jadi Allah di tradisi kan. Nak wong mungkiri ayat sing umum-umum apa rapati tersinggung. Tapi nak ra umum kok ejek ora dimani ter. Ya, Allah bergerak tersinggung kan sing biasa-biasa wae. Jadi nak ana wali ngetokno keramate wong ra hormat itu mari kualan. Tapi nak waline dhewe koyo umume wong ora duwe ya bingung, ngalor ngidul ra jelas. Wong mitoe ora pati tersinggung, ora pati kualat, wong dhek biasa-biasa ae. Tapi sekali wali ngetokno keramate kok wong ra hormat. Kualat. Kan ono gak ning kitab-kitab kewalian kan. Kena apa wali kok ya juruna majrun sampean delok ning hikam. Kenapa wali ya juruna? Subhanallazi satara sirral khususiyah fi zuhuril basariyah. Nah nek ngene hikam moho suci ta sing nutup sirral khususiyah fi zuhuril basariyah. Bejo mergo wali-wali den apa basariyah. Mergo sekali sirral khususiyah ku ketok wong sing nentang layak dia. Paham gak bener? Ya iya lah, cerita kramate Ki Arwani mayoritas tetep mitos. Wong sing tau ngaji roe beliau biasa-biasa. Istiqomah jamaah, istiqomah mulan. Cerita itu berlebihan era Mbah Hasan Man. Ververan kamu yang santrine Ki Arwani. Aku yang muridé bapak sing selawase cerita tentang Ki Arwani. Cerita berlebihan versi awam, iku era Mbah Hasan Man. Ya ora. Dasar takokno sing ngaji puluhan tahun Mbah Arwani. Roy beliau ya istiqomah mulan, istiqomah jamaah. Tak ora sih. Ververan kok iki. Mungkin wong awam ndak nerima ini, tapi wong sing nyekseni kehidupan beliau, paham ya? Karena itu tadi kan. Sebetulnya antar ulama, antar wali itu kesepakatan. Sebetulnya yang jenenge ayat atau mukjizat atau keramat, barang yang paling dihindari. Karena itu pembodohan. Ana unsur napa? Ya misalnya manuk cincang terus dadi manuk utuh. Ambek manuk utuh sing rasa dicincang. Iki cara wong sing brengkel kok takok. Iki barang aneh-aneh perkara.
Mesti cincang dadi manuk wangi tenan. Wangel gaweane. Gak apa manuk sing umum ku gak angel. Apa kowe iso gak gawe? Paham ya? Mana iki gue ilmu riset. Kowe ganteng ana apa sing elek terus gaweane gampang padha angel. Padha apa? Gawe elek ganteng ku pengeran ya padha kangelane. Utawa padha gampang. Intine natijae padha ganteng mbelek iku napa? Mulane pangeran tersinggung. Iku mau wa manur bil ayati. Iki nunjukno. Tapi ku nak ngomong alim hafal Quran yo mbuh roh critane wali sundul langit keramat kok biyen ora pati gumun. Ora pati gumun. Karena malah nak ning gone khas alim itu dihindari sebetulnya. Paham napa? Ana ora ono wali-wali sing latar belakange ilmu, terus cerita keramate akeh kok Imam Syafi'i, Imam Sa'roni. Iku latar belakange napa? Si latar belakangnya ilmu itu juga. Ya kok mau wa ma nursilu bil ayati illa. Jadi kalau sudah ada ayat atau mukjizat itu ana itu. Jadi kalau baleni malih. Kenapa Nabi Muhammad darani Sayyidul Awwalin wal Akhirin? Nabi Muhammad lah yang berhasil mengembalikan manusia kepada otak sing murni sing jernih. Ya mau enggak? Nak kudratullah iso ketok lewat sebelahane Musa nganggo teken. Lewat manuk dicincang dadi manuk. Apa kudratullah ra iso ketok mergo ngatur srengenge sing ngono detail, ngatur galaksi sing ngono detail, ngatur tata surya sing ngono detail. Ana aku syukur. Aku nak maca selawat pisan sampai ping 10 wis koyo hadir Kanjeng Nabi. Karena Nabi itu yang mengembalikan fitrah napa? Manusia. Iku sing diarani Allahumma sholli ala Muhammad ini tibbil qulub sing dadi obate napa? Dene mun darane obat ati mukhasut drengki walah penyakit biasa ringan tambah tapi nek kelainan cara berpikir penyakit akut. Paham? Iku perlu RSJ rumah sakit apa? Jiwa. Khasut drengki sumpek ra duwe iku penyakit ringan ora usah nglibatno Kanjeng Nabi sifat tibil apa? Sing tibil kulo tenan Nabi mengembalikan fitrah manusia, akalnya, otaknya itu dibikin waras lagi. Nah nek kene wis ditutup li kaumi yakin bagi mereka sing duwe akal, ya iku mau. Nak segara diseblak nganggo tongkat dadi daratan bukti kudratullah. Lho apa tanpa diseblak ora bukti kudratullah? Apa tanpa diseblak ora bukti? Tapi nak tanpa diseblak kan yo biasa-biasa. Lah ya koyo darani biasa ukurane apa? Ukurane sering ro lho, ukuran koyo mau kan darani aneh mergo ora iso gawe. Lah saiki segara sing wis biasa-biasa wae lho barani. Ki apa iso apa? Gawe, paham ya? Padha-padha iso gawe diseblak dadi teken dadi daratan kowe ora iso gawe. Segara sing biasa-biasa wae ngene ku ya kowe ora iso. Lah nek ngono natijae padha pas diseblak dadi daratan ya bukti kudratullah. Tanpa diseblak segara dengan keadaane sing ngene iki ya bukti kudratullah. Fan natijah sawa, paham? Lan dari Quran la ayatil liqaumi ya. Ora liqaumi yang dulu nak wong yang durun sing mau delok dengan mata kepala roe sing dianggap dasar sing dasar-dasar tok. Tapi nak akal enggak bisa, akal tetap ngerti. Nak kabeh bukti la ayatil liqaumi ya. Ayat yang disebut awan Quran umum kuat. Umum kan. Wa min ayatihi annaka taral ardha khashi'ah fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat innal ladzi ahyaha la muhyil. Sing disebut sing umum wae. Tapi umum lah manusa kan ra iso gawe. Tapi lucune nak aneh dianggap bukti kudratullah, nak ora aneh ra dianggap bukti. Wis semper. Utak ngene wis napa? Nanti kita harus terima kasih kepada Nabi Muhammad, Nabi yang mengembalikan manusia ke fitrah. Fitrah cara berpikir sih. Nanti kan Nabi tahu dinya Nabi pengiran, walah. Nanti Nabi sebagai Nabi kan, ini kadang ya mikir. Tapi podo-podo Nabi, berarti kayak mujizat kayak Musa kayak. Kira kaum kami menuntut, berkorak kayak laulah utiam, Islam utiam apa? Akhirnya pengiran malah ngekek kitab. Fa ini statok wa ingka nakaburo ali kana wa iradum. Fa ini statok ta antat taghiyana fakon fil ardi aw sulaman bisama fatatiyahum ya. Ngene lho, Mat. Kowe nak njuk mujizat aneh-aneh mergo nuruti penjalukane kaum. Sing kepengin keturutan nak kowe, ya wujud dhewe kowe, Mat. Aku ora melok. Nak kaum njaluk mujizat aneh-aneh kowe kepengin nuruti, Mat. Yo turuti dhewe wong sing karepku. Jare pikiran aku ora karep jare pikiran. Pak ini statok tan apa dhewe mampu lakoni?
Misalnya ngebor bumi atau kayak munggah langit, nak kayak karep lakoni. Dari pengiran besar walau sya'wa la jama'ahum ala. Terus ane fana takuna namnal jahilin, makanya gue coba itu. Maksudnya coba itu mbek sejarah mulai dhisik aku dadi pangeran iku wis rapisan pindho gawe mu. Iku ora tau happy ending, mesti tetep didus. Mulane wa mana ana an-nur silabil ayat illa angkat dzaka bihal. Iku koyo didik wong tomak kamu ning. Ora mbok sangoni meneh wong. Aku wis nyangoni bolak-balik, tetep mangape tomak wae kapok. Dadi cara wong adu reputa. Apa ana bukti wong tomak tau warek lho, paham ya? Apa tau ana bukti wong tomak iku iso mari. Iso mari, iso warek. Nek ana dididik sing militer iku saiki diwalik ora usah disangoni. Dari pangeran dadi pangeran wis suwe mulai zaman Azali sampai Sompen diwarai. Nek wa mana ana an-nur silabil ayati illa angkat dzabatihat. Artinya itu bukan masalah kudro kan. Soal mampu aku mampu dari benar. Soal mampu gawe ayat aku mampu. Tapi kan buktinya ilah angkat dzabatihat awal. Sejarah membuktikan ayat-ayat itu didustakan. Kurang aneh nakotu soleh. Wa atena samudan nakota mubsyiratan. Akhirnya bafadzulamu bisa. Enak ngaji ahli Quran itu kayak. Jadi ketok Quran itu ketok. Mulane Nabi Muhammad umum terus, semua beliau mulai diangkat nabi, nganti kabudut itu rantau ngetokno mukjizat. Paham gak bener? Soal ana mukjizat paling banter liwat hadis sahih, iku riwayat ahadi, gak nganti mutawatir. Jarang sekali, sangat-sangat jarang. Ya Nabi itu dikejar-kejar wong kafir ya pelayan tenan. Paham nggih? Pelayan mulai Mekah ke Madinah. Jadi Nabi Musa ngandalo tongkat sakti, paham? Paham? Yo pelayan tenan juga umumnya wong kok yo dhuwit-dhuwit tenan. Keten jarang. Yo keten, kena panah yo keten tenan. Musa tangkis kanggo apa? Tongkat apa? Muhammad boten. Bahasa riya semua. Tapi justru itu Nabi mengembalikan fitrah utak manusia secara waras. Iku mau untuk mengimani kudratullah mestine ora usah barang-barang sing aneh. Iku mau wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Awalam yarau ila ta'iri musakhkharatin fi jawis sama ma yumsikuhunna illa Allah. Iku sederhana kabeh barang-barang sing ketok. Iku hebate Quran. Lane ning ngene sing disebut kabeh mulai napa? Khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari. La ayatil liqaumi ya. Jadi ra usah wae gak sing wa mana ana an-nur silabil ayati illa an kadzdzaba bihal. Mana aku seneng gak jawabane Quran. Ketika wong kafir Mekah protes mergo laula utia mislama utia napa? Jawab Quran enak gak? Awalam yakfuru bima utia Musa. Apa zaman Musa ditongkat terus kaum do iman? Ya kok tetep breng? Awalam yakfuru bima utia Musa napa? Ayat iku gak tanggung ilmune. Mulane kiai iku pede. Kalau naruhan ora kok zaman Bandur Salim Mbah Humedi. Zaman Bandur Salim Mbah Humedi naruhan carane Islam yo pancet ngene. Apa zaman beliau-beliau terus wong do seneng ngaji. Oleh seneng kiai ya kok bedak wong mah. Kalau wong saiki ada ngenang, eno saiki ra kok zaman Mbah Masari. Zaman Mbah Masari darani Jombang ijo be abang. Sing abangan ya tetep pirang. Sare wong saiki muni gusulin kok zaman Ki Arwani. Apa wong kudu zaman Mbah Arwani terus bodong-bodong ngaji. Sing drengki ya pirang. Pirang. Kamu udah gak ya padha wae kabeh zaman kok angen-angen. Saya umpamutan ora kok zaman Mbah Muti bahasa. Berapa zaman Mbah Muti bahasa aku terus umpamutan do seneng. Ya kok ngono-ngono? Ngono. Lah aku pede kan ya. Ngaku nyekseni wong naruhan zaman bapak seneng iki wis model ngono. Saiki tak ganti aku nek sawangane ora kok zaman abae ora kok zaman iki. Apa zaman iku terus lan bener Quran awalam yakfuru biba utia Musa. Apa zaman periode tongkate Nabi Musa terus wong iman? Ya kok ngono-ngono? Nek nyai ngono Mas Hafid. Ora kok zaman bapak Usam. Aku menangi zaman bapakku wong tanggaku mbek kiai yo ngono-ngono. Bukan apa-apa, ini pelurusan loh kamu. Ini Bapak pelurusan enggak? Bahwa kita setiap kiai ikhtiar itu iya, tapi ini pelurusan supaya masalah loyal ke agama jadi kait nombek. Tokoh sing wis kli. Kok mbok ngono kabeh ku mau nostalgia sing menyesatkan. Dua le Indonesia. Mungkin SBY udah kayak zaman Soekarno, ora kayak zaman Soeharto. Zaman Soeharto wong yo protes, dari otoritas. Jadi zaman SBY dari protes ora kayak zaman Soeharto.
Zaman Soeharto jadi agak zaman Soekarno. Soekarno itu turunnya mergo diprotes rakyat ra kelar mangan pas iku inflasi 600 digit. Soeharto diturunno mergo rakyat yo kece. Ada saiki yang kayak ora koyo zaman apa? Nggak SBY ganti jadi ora koyo zaman apa? Iya. Terus ngongkon ganti yo rakyat. Ini bener Quran wae tak gue ilmu tenan. Awalam ya furu bima utiana Musa apa? Iku gue ilmu tenan. Iku gue ilmu tenan. Iku hebatnya jawabane Quran enggak? Wong pangeran ku titen, wong pangeran ora terima ahli sejarah kok sing gawe. Pangeran yo nama titene to. Pangeran diwarai, mulane pangeran ak kakuati ana ayat itu tetep kok. Cara ngono cangkem elek tapi tetep. Kul atu alimuna wa bidi nikum. Aku pangeran coba ulang aku. Jadi Nabi Muhammad dhewe kadang yang pengen mulang, Kak. Maksudnya ya Allah, muga-muga kula ditongkat kayak Nabi Musa lumayan kena gua anda. Jawab pangeran awalam yakfuru bima. Apa zaman Musa ditongkat wong terus apa? Iman. Gitu kok ngono-ngono. Aku seneng gak ana tamu-tamu wong sing zaman bapak. Aku eling ngono. Wong seneng agama kudu ikhlas cek kiye ini sapa wae. Nek ora seneng ya wis. Wong sak rohku zaman bapak aku yang menangi bapak mligi. Senenge wong narukan, senenge wong ning agama ya. Iya ngono. Saiki duket tuh. Ya tak ana kamu nek misale zaman sapa pati ki sepuh sapa apa zaman iku wong pati terus guyu agama ya kok ngono. Ngono. Kena dititeni. Mana iki nggo ilmu. Jadi iku nunjukno Quran itu melatih kita cara berpikir secara wong ora usah. Nek seneng agama ya seneng titik. Umpama agama berpikir nganggo sejarah, Kak Islam wis tutup. Mergo Kanjeng Nabi afdhalul khalqi akhire kabur. Berarti dibunuh Abu Bakar yo kecewa, Umar yo iya. Tapi Islam tidak mengajarkan. Apa ilmata aku tilang kolapsum? Wes soal Nabi kabudut. Jadi tae manusia kabudut. Ampun nek Nabi Muhammad kabudut terus dia kecewa be Islam. Mergo pemimpinnya Rasul Abdul Khalqi. Ora Islam kudu jalan. Ini Quran apa? Apa ilmata aku tilang kolapsum ala aku. Wama yang qalib ala akibai fala yadurru wa napa? Dewe hebatnya apa nak kowe Ki Arwani kabudut wis ora seneng Quran. Seneng Quran kudu abadi. Cek kiai kabudut ya ora. Paham gak? Jadi sirine kenapa Nabi diarani Sayyidul Awwalin apa? Apa ada dasarnya hanya ajaran Quran sing abadi. Kok gak butuh mukjizat sing wa ma nursilu bil ayati napa? Illa napa? Tahwil. Wa ma nursilu lan orang lepas iksin bil ayat illa napa? Tahwil. Ada cara teori ilmu wali Kak. Nek ana wali kok ngetokno keramat. Nabi ngetokno mukjizat iku malah dianggap parek napa? Adal. Mergo warning napa? Takhwif. Nah, takhwif artinya meden peringatan. Nah, terus karo wa idkunna laka inna rabbaka hatta binnas wa ma ja'alna ru'yal lati arayna ka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil jarene pangeran sing gawe donya wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tuhyanak. Wis bolak-balik Mas, aku dia peringatan sing aneh-aneh sing dasar-dasar malah mau nambahi tuhyanak. Pangeran rasa mbok waras. Nah, saya kita kiai sing pede, soalnya kita ngajak apa? Waman astana qalam biman ta'ala ila wa amila sholihah wa qala innani minal. Ini sudah kita tidak usah pakai keramat, tidak usah pakai mukjizat. Pokoknya kita ini da'i Allah, kita punya fungsi apa? Da'i Allah, kita sendiri berusaha wa amila sholihah, ya sudah. Enggak usah ngenteni duwe keramat. Karena aku seneng sih, karena kiai setengah tofik, setengah dukun, terus dosul khotimah di kasusnya. Benar bedigasan ya. Nyai 5 tahun ya kak, kelar makali santri ini apa? Gratis, tamunya SBY sampai orang arah waktu gua malu subuh ya tidak hilang ya. Ada di dia ada suwe lah, tengok dulu. Orang sing suwe kan? Orang mulai pati tayo tutup nih dah. Aja nak pas keramat kita tapi betul. Mungkin ada duit 5 juta kangelan, nak kalau duit ratusan apa? Juta masuk banyu orang. Banyu adol minyak. Enak. Ini dengan adol kitab suci rapayu-payu, udah adol minyak. Aku lagi uang ya. Aku ya gitu saja, tapi rawani ya. Iya kan jadi kudu nak mati lah. Bener Quran. Fa ini statok tamat nak ke mampu dhewe lakoni. Tapi kita kandhani mat. Wala takunan abinal jahilin. Kita melo-melo ben.
Jadi kan anak ada dari apa sih saya di stato atau antab tagian nafakon fil ardi usulam sama. Yo fatak tiya mau kon nekakno sira humi wae ayat terus sing karep kowe tekakno de. Walau sya Allah la jama'ahum al huda fala takunanna nawa. Ya. Mari niku rata diwaca. Iya gak populer gak ayat-ayat ini gak. Mana bolak-balik terang. Iya narasi. Ya makanya ini khas ahlul Quran. Lan tak mukadimah ini penjelasan khas apa? Ahlul Quran. Ya itu tadi kalau ahlul Quran enggak tertarik. Ngaku lho Kak, baru kayak Quran itu sering muka safa misalnya roh alam kan. Iku aku saking kuatnya Quran ora tertarik, ora tertarik terus. Gusti tampa roh alam gaib lan kula mun iman. Ayat sing versi Quran kados jenengan kelangi bumi mun cukup. Cuma mau saiki laron neraka swarga ora nambah iman kula. Nah, ahlul Quran saking fanatik sampai ngono. Tapi nak ngomong ngono kan buah gak? Bener Abu Hanifah ini. Wah, aku tahu buka sampai kecewa. Nek jago bro. Kowe wali anyaran plete. Aku tahu buka sampai apa kecewa. Aku arif apa? Oke, wis cukup lah ayat li qaumi. Ya. Jadi tidak ada pengaruh. Lane jare wali-wali sing ahlul ilmi ka lauku syifa'an al hijab. Mazadana iman. Umpama hijab dibuka, iman ku ora tambah. Juga wis cukup informasi lewat kita. Paham enggak? Wis aku cukup iman ambil informasi lewat nopo? Anakku juga berlebihan malah kaya alam jin. Karena masalah ngerti barang gaib sak top-tope wali ra top iblis. Ndek mantan penghuni swarga. Dia tahu diskusi mbek pengen. Ora langsung. Muka safae wali lagi piye ya kan? Tahu langsung cepat-cepat. Menaduk itu tahu ning swarga tau bodoni Nabi Adam. Sak top-tope wali ora ngarah iso bodoni Nabi Adam. Kene kelas wis iso bodoni sapa? Iku akhirnya malun. Akhirnya napa? Mergo iki dawuh Allah. Dawuh Allah kudu mbok imani. Bahwa cara Allah ternyata ayat yang mulih khalqis samawati wal ardh. Lha nek Quran nak diceritakno nganti detail ya. Kok tilafil laili wan nahar wal fulk sing ngumum kabeh. Lucune sing ngumum kabeh udan. Bar prau cerita udan. Wa ma basafiya minggulin apa? Mendah. Bahwa tasrif. Menyangkut dabah. Dabah kok gak ayat tuh piye? Sama nak ndelok ning peta dunia misalnya ning global. Iku kan kabeh dipisah mbek laut. Antar pulau dipisah mbek laut. Lah saiki manusa pertama uning, iki terus ngangkai pulau piye zaman ora ana prau. Lah nek misale tanaman cek iso dilogika lawa miber terus nyebok napa? Bebibian. Lah nek saiki jerapah. Jerapah kuwi duwe ning iki kok iso nyebrang tok Eropa tok. Gak? Sing gowo sapa wong dipisah mbek pulau. Mulane Quran iki terus diitung ayat. Wa basafiha min kulli napa? Logikane angel. Jajal misalnya induke dinosaurus itu ning ndi? Kok semua pulau ada padahal dipisah napa? Gale wong sing biasa ning alas jagal yo iwak. Kadang kan ana kolam sing terpisah kok. Gak ana jalure. Kawane ra ana apa? Ana kutuk biasa. Kok ana kutuk. Lha kutuk konci gitu ora ana jalure. Paling wong kan ngait-ngait to. Wong dhisik tau ana banjir ngene. Saiki tak jerapah liwat ndi. Ndekne ra iso numpak kapal, ra iso ngelangi. Iku wis ayat wa bahasa siapa gak minggu li apa? Minggu li. Kayak itu. Komodo ana nek ning tak ya. Nah, itu kan aneh. Jadi dalam sistem penyebaran hewan saja wis indikasine wis urung gen-gen sing misale nak apa gak beruang kutub itu kemampuan jantungnya sekian, kalau beruang tropis itu sekian. Ya detail ngono. Ya wong beruang kok urip ning kutub. Dal beruang tropis ning kene kanye pensitik mate. Lah ning kono malah uripe apa? Ning kutub. Wah nantang wong musim. Ya urip. Kok wis ngendikan iku tak sebarno. Termasuk ning kutub. Ana saiki kita kudu syukur kita. Kalau nak ngartekno tibil kulub itu ngoten. Tibil kulub itu selama ini kan orang ngartikan itu kayak penyakit hasad. Sebetulnya lebih dari itu. Nabi Muhammad lah yang mengembalikan hati kita murni. Iman rasa nunggu mukjizat, rasa nunggu keramat. Mergo natijae padha, manuk dicincang dadi manuk menah ya bukti kudratullah. Lah kenapa bukti kudratullah? Mergo manusa ora mampu.
Lah padha gawe mabuk biasa tanpa dicincang menungso yo gak. Famal farku beda huma ora ono bedane to. Berarti ora ono bedane, berarti padha-padha akhire natijane menungso gak. Mana pangeran wis metu angkuhe kan ngono Kak. Am khalaqus samawati wal aku menungso mbek jin mbek setan melok gawe langit. Lah kok ana ayat kan surat Kahfi. Nanti saiki sering tak waca, surat subuh tak waca dhewe kan. Aku nak pangeran nganggo wong adat awam, artinya adat awam melehno wong kafir. Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wong kafir kok yo aneh-aneh. Apa mereka itu tahu? Ma asyadduhum. Saya tidak pernah melihat mereka melok-melok gawe langit bumi. Wala khalqa anfusihim malah mletene ngono tak ora kudene gawe awake dhewe lho ora melok-melok. Aku cah digawe dari pangeran wala khalqa apa? Jadi nganggo ayat ngono nganggo premanan ngono malah aman gak sora tauhidan ala-alamu tauhid walaupun mutawhid apa hadis dari ma asyaddu mukhalqas samawati wal ardi wala khalqan apa mlebu ngono menungso jin setan mlebu ngono aku ora tau to dari Quran iki sesuk iku malah isle amlahum sirkun fis samawati apa pas aku gawe langit diwangi Allahum sirkun apa pas gawe langit apa diwangi juga gawe dhewe terus dari salah rajuk ngewangi to Gusti tak roak ya sing awam-awam kuwi nak jare apa bahasatu khalqas samawati wal ardi wala khalqa apa letene ngono jebule ora melok patat takiduna huwa dzurriyyatahu awliya amin fi wa hum lakum adu bisa lidzalimin apa utem elek diutek kok lain wong kok nyembah barang sing dekne gawe awake dhewe ora rai terus saiki diai meneng ailahul yafulu ahli salam jadi ana kesafir iki wong nyembah berhala masuk Islam gara-gara dekne ape itikaf ning Hubal pas ana musang nguyah. Ini mikir ilahun ya puluh alih alapun. Wah dia pengiran tak keren. Bukan pengiran yang duyo ya wah. Musang. Enak deh. Kalau pengirannya duyo ya wah. Musang. Wah itu kan. Mulanya terus neng Sair Arab kan terkenal. Ilahun ya puluh alih. Waduh dia pengiran terima duyo ya wah. Meneng aja. Meneng aja. Nah cara Quran aneh wa iya subhumud biba kusyal layat tadiduhu mina. Ufat talibu. Mereka kan berolor kan dikit itu saji deh kan. Saji tidak dirubung apa? Ngurak laler ya iso. Wah iya tuh gumut. Ngurak laler ya iso. Pasti sumpah. Nah ajaran Quran we enak model premanan malah terus kadang apa? Keramat buah. Tenan kan cerita keramat itu bener aku kamu. Wong sing dadi murid Ki Arwah. Iku atine biasa-biasa. Artinya hormat beliau karena wong saleh istiqomah halul Quran ngono tok to. Artinya perasaane santrine kan wong ngekseni kula iya apian romo. Puluhan tahun ya ora ono sing aneh-aneh. Cerita itu kan pasca bahasan Mang Limun Cermujar kan. Cara cerita apa? Keramat beliau kan era bahasan kan sedikit. Wali sing latar belakangnya ora ahli ini kan tetep beda nek kabeh sing apa? Latar belakangnya apa? Abu Hanifah nah juga di kitab Bisan Kubro seneng nyanyi Abu Hanifah. Dia itu pas puncak Mukasafah. Itu ning Madharut Akufah. Niku ning Bisan Kubro. Madharut Akufah terus saiki Blombang kaya niku ning Mbah Mutamakir kan. Dhisik dia masjid kan ono napa? Blombang. Iku dene iku yakin apa yang didhawuhna Nabi mesti bener. Yaiku nak al-wudu bekas wudu mesti menghikayakan jebloke dosa. Mergo wudu nyebut apa? Karena wudu. Ngono dene roh tenan bagai celek. Karena bisa tutup adi sini. Iku aja menci. Sana-sana ndak wudu. Ning ono bangkai asu, bangkai wedhus. Tup anukuki walidaika. Dan terus terakhir ana sing tup ansibai alatillah. Gua jaman ngono musik. Dan setiap yang dibegitukan langsung merasa tenang kan. Dosane yo zina, bukul walidan bisi bawalatil. Nangis baru apa nih. Padahal dia sudah mukasyafah bahwa
Banyu wudu bener-bener nyeblokno apa? Ada sampai disenatno padesan kan ono. Kalau banyu wudu kaya gede, itu artinya kan misalnya dosane wong sing wudu kan seblok niku. Berarti nek singgo meneh kan mustamal. Mulane mustamal cara hakikat fikih kan beda. Mustamal fikih kan urusan kulaten. Nah mustamal hakikat kan iki berarti kadang to. Misale dari yo tikus. Tapi yo pitik, pokoke nek sing dosane ndek iku tikus pitik. Nek dosa kelas barat iku sanatan. Babi, pokoke sing mulane Abu Hanifah niteni, wah pitik ringan. Tikus ya apa? Lengan. Iya, iya. Lah ngono digo wudu meneh. Mulane banyu mustamal iku banyu sing ora lagi wudu meneh intikan wa tasawufan wa hakikatan. Cara fikih ya padha, cara tasawuf ya apa? Padha. Mergo iku mau gak nyeblokno bekas. Anu wong kuno nyaratno padasan. Kok kan terus ilang ya. Nganggo pancuran itu kan terus cuma secara fikih ditoleransi nek wakil koyo Blombang iku gak apa-apa. Ya, tapi kan ra masalah secara fikih saja, tapi ya padha wae. Batange pirang? Juga bukan Hanifah nangis. Nangis njuk ditutup pengiran. Paham gak bener? Njuk ditutup pengiran. Alasannya ya Allah jenengan ngutus kita lewat nabi kan ora roh auratul mukmin wa sawatul mukmin. Kudungane kita au mastur auratina. Lah nek kula muka safar malah roh eleke wong. Jadi kula niku muka safar tapi ndak ada roh eleke wong mukmin. Waqat amar tanah ya Rabbi ben kula ora roh eleke wong mukmin wala tajasas. Nangis sampeyan. Akhire donga nek ditutup muka safar. Lan bariku ana periode wali muka safar dinyembene. Nah aku tau muka safar kecek. Lalu kita kira muka safar itu berarti wali kelas tinggi. Pada akhirnya dia muka safar itu ngensel pak. Lagi-lagi ora usah di-cancel wis ora muka safar. Berarti kelas berat kita itu ora muka safar justru sing kelas apa? Nanti kena sowan wong sing wali kok ora dosane wong wajib kelas tinggi. Iku cerita. Iku nunjukno kan wong-wong sing ahli ilmi. Iku biasa melihat keramat itu. Aku lah dhisik keputusan ku ya njuk nutup. Rata-rata nak wong-wong sing ahli ilmu misalnya roh alam gaib bentuknya macam-macam. Sing lebih sering menyen wong mati. Biasanya nak wali-wali sing ahli ini kadang dibudhakno wong sing wis kabeh. Iku rata-rata ya biasa. Gak mungkin. Artinya ya misalnya ketemu Sayyid Hasan Sadali atau ketemu Nabi. Nah ahli ilmu ya biasa. Ya syukur artinya tahu ngerti alam gaib ya. Syukur. Tapi itu tidak akan diteruskan. Nah, sing latar belakang ahli ilmu sing kuat. Misalnya aku lah seperti Quran, ngerti hadis, ngerti sunnah tua. Rata-rata itu minta ada diteruskan. Kau ngitungnya ngene kamu ini. Misalnya kayak sampean ketemu Nabi itu, ya syukur ngerti alam gaib. Misalnya ketemu Sayyid Hasan Sadali, ya syukur ngerti alam gaib. Tapi kan setelah sampean ngaji Quran misalnya, awit amun fi yaumin dimasuba, ya ketemu Nabi itu kan ada ibadah, fasilitas. Ketemu Sayyid Hasan Sadali kan fasilitas tidak. Ini ibadah aku ngirim mangan orang miskin. Aku fakur kok. Jadi akhirnya dia kembali ke syariat ini jelas ada syariat. Lalu kadang ya bener gak kayak fatwa-fatwa. Lu ada dalilnya atau orang enggak paham ya. Jadi kan akhirnya kita lebih nyaman misalnya sama mulang Quran. Ini sudah jelas khairukum man ta'allamal Quran. Ini nak ketemu Nabi itu apa dalil? Mesti ya syukur memang pernah ngerti ya. Syukur ini tidak. Tapi tingkat kesyukuran ahli ini kan beda gak ambek sing kalau di ruang itu rakat, poso kan Nabi itu akhirnya wong edan dicucuk. Paham? Agar wong digoleki ana balunge ta ora tangane. Kok kan kakelan. Orang sing ganjaran. Ora mesti bener gak kebodhone barang iku sing aku ati ku. Repot apa? Zaman mencari sama Balim dulu, mesti eling kancaku sareng mulai kurang ngajar. Ono wong edan sing arep dah. Saya terkenal gede terus kabinan wandung kuat tuh. Semuanya sowes. Ora pokoke dengar. Wong edan dicucuk. Jarang ini. Munggah meneh. Woe balim. Wo cah donjuk kabeh didelok kok dhuwur guyu kakak-kakak rek. Ya dene resiko jutur sik. Lah kan sombong dene. Tak jeneng rakyat. Kayak mau kerungu aku nak balik mata antik kan enggak. Wong kan gak persis. Orang ajar. Jadi ini bodoh nih wong paling puas. Jadi cerita-cerita ini ayat-ayat di rumah tenan. Jadi apa yang disebut ayat itu pada dasarnya ya sing umum.
Kau sing umum lah manusia gak mam. Dan saya giling-giling. Mulane ketika nesi itu enggak saya ngadang Mizan Kubro kan kitab wali. Kan kitab Mizan itu salah. Kalau dia ngaji ke yai. Aku menangi gak yai ngucap kitab-kitab gede. Aku sering cerita nih soal. Aku mondok gitu. Aku mondok pertanyaan sarang yai di sepeda motor. Jadi ngaji terus gak nganggur. Iya tuh nih sih. Kita ngapain? Iya jarang-jarang. Ngaji. Jamil-jamil lah. Mahali patang jus itu hatam. Ngaji terus. Jalur sumpah. Baturi aku. Sumpah kan. Tapi gila. Cocok. Ini dari Kubro cerita kitab-kitab wali. Tapi itu tak gue dari Kubro. Ada unsur ilmu deh kak. Wali. Ngelani sing aran-aran Satu Qadir Jambak. Saya Al-Fardensi kan rujukannya kan. Iya. Saya Asy'aroni alladzi la hamilul salah kan. Sendiri rujukan kan Mizan apa? Mizan Saroni. Udene cerita keramat wali-wali sing populer. Tapi terus bandingnya mbek Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal. Dia kan ngendikan idza lam takun ulama auliya alillah sama ala wasil ardi waliyin. Nah ulama-ulama itu ora barang wali, dunya gak duwe apa? Tapi kemudian pertanyaan wong awam kan ora tau ketok keramat kan mesti gitu. Ulama itu ora ketok keramat. Ulama boleh tahajud kangelan mesti bedik-bedik. Ulama itu tahajud barang harus dadal. Wah ini kamu yang tahajud itu sepuh. Pokoknya kiai-kiai ini bodohnya tetap orang yang tahajud bergaya tua itu gitu. Ya malah mangkeli rakaruan kayak cerita nyata putri ini Ahmad bin Hanbal itu mangkeli rakaruan. Roh abai walim alama sufui. Imam Syafi'i hormati rah. Sering diincang. Mati bapak hormat bapak itu halimnya sudah lagi kok hormat be om itu. Pinten. Berjamaah Isya terus laya-laya turu. Lalu masa itu wijak mana turun dengan disubel tenan gak ora tahajud. Ijak khusnudzan enggak ana tapaan. Diincang meneh wong. Barisak mau kamar. Ngowah-ngowah. Sing jelas mau kamar gua. Tarot dada meneh mau kamar aku kesak-kesik. Turun ae. Ya kan disebut. Kasih begitu minggu dicek terus. Wah, wes kamane dianggap cukup lah. Cara penelitian dianggap cukup. Kau udah bapak. Wong waktu tidak berubah. Sarang kok gerbali saya melakam laku kesak terus turun. Melakam laku kesak. Kok tidak berubah? Itu perkarane apa? Ngene Ahmad Hambal ora trimo, gedene lah ya ora kok nak kiai ini bedik. Akhirnya to, ya Pak Abdillah. Undang ya apa akbarat ni binti bi annaka shallaital isya cuma terus tata sumani hatta itu saya terang guys ini dengan bareng isya mau kamar aku kukar sakit turu betul dahsyat dengan itu aku fakar tu siti nama aku di masalah itu dia terus mikir masalah kalau kadang saya ketemu terus ngantuk akhir mikir ratu terus apa ngantuk. Itu si Muhammad Abal terus si Nawul Alim Abdul bin Ibadah di lawak jahil. Imam Syafi'i itu tak mikir nganti ngono. Lho pancen tenan, ngsak aku. Kulo niku mboten kuat melek suwi-suwi. Anggere mikir masalah ijtihad. Kan pancen mesti mutasabihat. Wa uquru napa? Mutasabihat. Ya misalnya kok contoh gampang ini. Kayak aku misalnya dadi kiai, kamu dadi kiai. Nanti saiki lho aku bingung ku ning ngene wong ben sampean roh lah ijtihad para kiai. Misalnya ini pesan ya, bocah mondok itu dari segi zaman akhir kan kepinginnya kita ini pengaliman. Mungkin mondok itu jarang kok radio alim. Padahal nanti kalau pengaliman itu ada pengetatan kan, misalnya mau cepat salah di bamuk ya zaman Jarwani itu salah. Di sisi yang lain, caiki kita orang latar belakang. Mondoknya katut kancani, tolong tuane awam. Tempat desa sing Islam ini. Nah caiki di standar nganggo standar anak dia itu jelas boyong. Paham ya? Tapi nak rajin standar lagi ya artine mondok jebule. Orang tok akeh orang tok. Lha iku tok sak pegawean. Dan itu real kita ada pengamat ngomong tok selesai. Kita kan nangani kan. Anak yang jenis-jenis itu kita apa? Nah. Jadi ini sarang juga begitu. Hampir Gus Said, Bamun, Gus Nadim mesti bakasannya. Ono mondok biro-biro mondok, ono kadung mondok orang alim. Akhirnya kiai mesti diskriminatif. Santri sing bakat ngalim memang harus diambil secara spesial. Kalau disamakan memang nggak bisa. Bukan berarti diskriminatif, memang harus begitu.
Lah aku cek eling, aku ngapalo hadis matan, mbek yai cek ngapalo. Iku wis jelas jenis utek ya, apik wis. Menyen diplot dadi wong alim. Ana santri sing ora tau sekolah mau kita bener cek dilem jare HP lumayan. Perbandingane kok wong kira-kira ya dadi mudin ya kan mesti pikir-pikir dia kan. Lah ini contoh. Itu contoh ngelola itu aja. Sekali kayak ngelola wong marah. Santri maksudnya iki bagas santri. Nak sering buka duwe buka pakan. Probleme wong marah itu kan pakanan beda. Nak mbok latih ngono malah tomat. Ora buka kelaparan. Buka nglatih napa? Tomat. Justru kan kelemahan ning duwe, aja latih seneng duwe, karena dia akan seneng barang sing dadi kelemahane Dik. Terapi ku ngono. Ana santri melarat kan to, Pak. Yang penting mangan ora kelaparan. Tapi aja latih seneng duwe. Nanti dia akan seneng sesuatu sing dadi pengapesane Dik. Lho kan loro kan seneng barang sing dadi pengapes. Kayak aku. Ukuran wong awam mungkin aku sugih, kamu sugih ukuran wong awam. Tapi ukuran tokoh nasional urusan sing di rumah kita nemen kene lho. Kita ukuran sing kita rumah akeh rak nemen kene lho. Justru itu kita ngelatih rasa seneng duit, nak seneng duit, seneng barang yang jadi pengapesane kita. Ora butuh digoleki ngono ya, tapi nak seneng kan dewe. Lha itu ijtihad, ojo sampai seneng barang yang jadi pengapesane kita. Akhirnya berhasil lho kan iki zaman Pak Hamid Pak. Kulo menangi lho, Pak. Tenan sana aku menang. Santri ku bangga ambek cerita misalnya mondok rantuk kiriman mangan iki. Santri yo bangga di guru wali Mbah Mun Pak Hamid Pak. Wong bangga dadi murid Ki Arwani senajan ten kono mburo ruangan. Karena wis ra seneng dhuwit, pengapesane dhuwit iki ini dididik ra seneng dhuwit. Wong bangga cerita wali. Mangan. Iya. Bangga cerita wali. Bangga dikenal Mbak Arwani dikenal. Santri iki walian, wis melarat, didudono dhuwit. Wis ora bangga wali, dhuwit ora kecekel, ora lara. Wong kere kok ora merek seri HP. Ora kenal ora seri terus. Orang ya itu contoh, ya gitu saja tak tinggal. Dan itu yang dialami Nabi. Nabi loh, mulai Abu Bakar kadang berundang kan tidak. Sahabat Ansar lah berundang. Ketika Nabi ada Fatih Mekah, itu kafir Mekah nanti ke ibu uang. Sahabat Ansar gak dikai kan orang lain. Mereka Nabi orang pintu. Caiki gue capek. Awalnya seneng aku, karena aku Nabi. Karena sama marak nang pengiran. Jadi Nabi orang dibatal, seneng duit. Nanti seneng no duit kan jadi apa? Batal kan cara tirakat dadi apa? Ngalah senenge. Sing Islam anyaran badhe Mekah jauh untuk diri untuk duit. Akhirnya ana sahabat sing nompo, ya Rasulullah. Mereka ada ikut jihad, sampean bagi kan. Kita sing ikut jihad itu sampean bagi. Tapi Nabi amal tarduna ayat si anas bisa diwal. Batar ciuna antum bi Rasul. Wong-wong nak bertakek unta terus mulai ngurusi untane. Bertakek wedhus ya mulai ngurusi wedhus. Anak kue gak usah buntung, gue aku. Kue milih di gue aku, kok buntung. Terus sahabat Ansar akhirnya mulai gue kaji Nabi akhirnya murid nanti kabunda. Ngerti. Mana aku nak mau hati itu nangis. Nabi pidato paling terkenal al-mahya wal mamat. Aku udah gue kok mati. Nak ngomong pen ngambil mulai gue buntung, gue mati dia apa? Akhirnya rodina ya Rasulullah. Iku bukti banget Nabi. Lah aku loh kangen di saya. Orang tahu jurusan duit, ambek apa. Kue harus dilatih. Duit itu diputuskan terus final. Pasti kita sebagai manusia butuh kan, tapi apa? Terus final. Gak usah dijelas. Kok akhirnya hubungannya kita ambek guru yang mulai itu urusan duit. Itu nak urusan perjuangan, duit mau liwat kan beda. Rasanya kan sih. Ya beda banget kan. Misalnya uang. Ya Nabi bilang ini butuh duit begitu. Tapi kan beda sekali sedikit, no? Ya sudah dibelanjakan untuk apa? Iku Nabi ibadah ngono. Sahabat Ansor sing mahabbah ning beliau murni gak dibatal loh, gak dapat apa? Itu gak gampang. Lah saiki ana orang misalnya melarat dibantu kan juga ditagih. Melarat mbek aku juga mbek wong li. Padahal justru zaman melarat itu kita jihad. Itu artinya kita berlatih murni, sausé juga kemurnian ini jangan batal kan ngono lho. Kan iman to, misalnya sahabat Ansor senenge Nabi ikhlas, batal mergo gak dapat apa? Mekah. Sedang duwe. Mau perkara duwe ngono lho kan. Lalu Nabi lagi bahasa amal tarduna. Aku apal persis apa tuh amal tarduna ayat si anas bisa diwal bair watar jiuna antum di Rasulullah. Kebilan di wedhus apa Rasulullah. Wah ini sama Rasul milih apa? Amalane kan ada sejarah itu.
Arab saiki turunane Arab sing baca-baca Mekah kenal Nabi pertama jadi wedhus mbek napa? Pentok. Masih Ka'bah di bisnis Mekah napa? Di bisnis. Sementara sahabat Ansor itu sing berjuang gak tentu. Bahkan khilafah papa itu muhajirin. Karena Zakaria Al-Ansori itu dinasti Ansor itu buangga muni Al-Ansori itu. Sahabat Ansor untuk baru dengan Nabi Allah mabarik fil Ansor wa barik fi dzurriyyati. Orang-orang ngalim turunan Ansor. Kok ora tau bodoh. Ora tau napa? Lan Zakaria Al-Ansori gak nggo nasab Al-Misri untuk anak. Ini nggo nasab Al-Ansori. Ku bangga mbah-mbah itu sahabat apa? Ansor. Paham? Kowe terakhir Nabi bodoh, gak dapat itu. Sahabat Ansor isih poso, nganti kabudut. Barang terakhir aku njaluk khilafah. Sa'd bin Ubadah. Sebab Abu Bakar gak dikei Umar. Nahnu sabiqunal awwal. Waqat qala Rasul anna tabaun di Quraisy. Terus walhasil Ansor gak disahno mimpi. Padahal sahabat Ansor kan sempat ngendikan minna amir wa minkum. Ambil tahu boleh kan ya? Oke menurut saya sentimen ngomong. Nabi ning kono ngengen, sing rumah sahabat. Lha nabi mati kok nabi kapundhut kok dipimpin pendatang. Ning dikon dipimpin pendatang wong reklas. Lho kecuali pimpinane Mekah tetep ning Madinah. Lah tapi akhirnya gak sahabat Ansor ketika Abu Bakar ngotot, Umar ngotot. Piye wae kita agama Islam. Ya yo rido, yo gelembek. Paham maksud? Yo rido. Yo ora ono gejolak, yo tetep beat. Anda ana itu ya. Alamatul iman kubul ansor ya, wa kubul ansor. Alamatul iman kubul ansor, wa alamatul nifaq kubul ansor. Ngontak ngama, ngaji Nabi yang ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat. Lu Nabi haji wada gerak. Zaman tak cerita. Nabi ibu kok bisa wada gerak. Ibu sampai itu Allahumma inni a'udzubika an amuta fi. Allah mampu sampai berapa pasti Mekah. Tak ngamen, saking hormati nih. Neng ansor. Nabi jadi al-mahya mahyakum wal mamat. Untung enggak berkah. Lah umpama Madinah ora ono sarana Muhammad tutup Madinah. Wong pusat haji ibadah ning Mekah kabeh. Nggih lah gak Mina, Sofa, Marwah, Musdalifah dan Mekah. Mengko ora. Lah wong orang Madinah kan marani Kanjeng Nabi tok lho asine. Mungkin enggak ada ritual haji sing rukune ning. Enggak. Iku nunjukno kan Nabi hormat banget sahabat. Nganti jasate beliau digawa malih teng Madinah. Akhirnya dadi barokah nganti saiki. Saiki cerita ini balik. Nah iya makanya Kak sampean di santri aku. Pasti sampai santri dididik batal. Dengan dibatal kok kasusnya NU ini. Dulu ketika kita ingin diakui pemerintah perjuangannya kayak itu. Ketika pemerintah sudah mengakui partai politik yang latar belakang NU kayak PKB. NU sendiri karena organisasi besar diregani PDIP nanti jadi cawapres zaman Hasim. Tapi kan basis-basis kemerungsung ini kemudian menggusur basis patriotisme kan. Basis apa? Jadi tadinya ide musola proposal ditolak. Iya ira diregani. Dan dhisik tambah musola pondok lah. Kiai dhisik lho Mas aku. Ora duwe musola ra di masjid. Wis santri dakok ember dititipno iso mlaku. Muga terbiasa tirakat. Paham gak boleh? Lah saiki cemen. Sidik-sidik apa? Nuntut. Lah kan iman ya kan. Kita punya tradisi ulet tanpa fasilitas bisa mlaku. Saiki pangeran buka malah ra mlaku ngono. Ya memang kita ini bukti kan bahwa poso nak batal resikonya lebih tinggi. Ya kita memang tidak nolak zina atas dunia kita urip ning dunia. Kita gak nolak duit. Tapi kudu mlaku. Lah zaman Yogyakarta omah kontrak, kasarang melon. Ya tetep ngaji. Bareng aku kawin, ngontrak omahnya elek. Kita nggo santri kontrakan. Yo kan. Kalau tak ingin ya, yo kuwe dhewe arep ini mau cek ana fasilitas seorang memang harus mlaku karena ndak boleh poso batal itu. Karena aku nak masalah wong kan. Biyen NU banser loro nggone PKI sak truk ke wan. Ya. Ana ninja kok mah ya itu dhewe. Ditekan ketok. Iya. Iya niku ikhlas tenan nek iya nek mati kan biasa. Iya kan tidak aku jan PKI kan banser loro nggone wong PKI sak truk ora wedi. Iya. Dapat digelet ya kalah. Itu bentuk apa nih? Beruang mau nyebelah PKI. Gue bapaknya sebelah PKI. Ayo sarang itu juga itu. Sarang itu.
Ate nak nemen enggak? Iya. Ate nemen gue sampai antara angkatan santri wedul awal cek menangi. Iya Pak cek menangi. Sebeli-sebelian berbeda. Ya sarang awal menangi tetap nggak ada terkenal. Kalau ada imam itu. Jalin ya. Awan saya ide dulu. Warisan gue bapak. Tinggu itu uang telat itu. Jadi gue ngusir dokare kan gue penjalin sih. Bareng suarane berat duduk pagi. Keliru. Penjalin sih buat duduk. Oh, jalan. Nah, untuk rambut cuma mending dia kesuntuk kok cuma jarang. Terus cuma ada. Asing ini penting. Jadi kita dilatih coba. Al-mahya mahyakum wal mamat apa? Mamatukum. Mama tarduna ayat jianas syati wal sair wa tarjiuna antum resiko. Poso batal resiko. Kok angel dadanane sok ben wa minan nasi mayyattakhidhu min dunillah. Wa minan nasi lan iku setengah sing manusa manute wong yattakhidhu sang alap kepeman min dunillah saking saliyane Allah wa saliyane. Kita terangno nek iki penting. Lafaz duna ning Quran risale. Iku melok kamu nih. Jadi Quran panjenengane. Jadi ngene misalnya min dunilai andadan. Iki nak Imam Suyuti nafsiri aywairihi. Di luar selain Allah. Tapi Allah melok. Paham gak? Itu salah paham ya. Wong kafir kan nyembah Allah tapi ya nyembah liyane lho, Kak. Masalah wong kafir kan syarif. Nyembah Allah tapi ya nyembah Lata bisa. Mulane kan nak ngertenen ada manusia yang menjadikan selain Allah juga menjadikan aslaman. Orang kok Allah terus gak melok iku gak ono. Paham tak maksud Sirik iki ya. Ya darah disirik kan Allah tetap hidup ya kan. Allah tetap melok. Tapi nak artinya Jawa kan ngalap saliyane Allah. Berarti kan Allah gak melok. Iku ora ngono maksudnya iku dilu selain cara mulane bahasa Jawa kadang pas bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan ana kata selain. Misalnya ngene. Selain Kak Munim Gus Hafiz datang. Maksudnya Kak Munim ya apa? Jadi lebih gampang bahasa Indonesia. Misalnya ini kan. Selain Kak Munim, Mas Hafiz juga datang. Berarti artinya lebih. Sama teko kan? Saya bahasa Jawa kan. Saliyane Saliyane Allah kan tangan Allah ora melok. Padahal maksudnya wong kafir ya nyembah Allah. Cuma nyembah Anda. Liyane. Mulane maksudnya min dunillah aywirihi. Di luar selain Allah mereka nyembah ada. Selain ya Allah dhewe iku mesti wis mlebu maksudnya ngono kan. Lah iku angel. Biasa. Iya bahasa. Kayak ngene cara bahasa Indonesia kan ngono kan. Selain Kak Munim, selain Bupati, Pak Yai juga datang. Nah, tidak paham. Mulane ning kene min dunillah diarani napa? Ayo. Wa minan nas lan iku setengah sanging manusa. Mandi wong nyata dulu kang alaf sapa man min dunillah saking saliyane Allah tapi Allah melok. Lah iku nerangno kan ya angel saliyane Allah apa-apa melok. Ayo irihi tegese saliyane Allah anda dan ing pira-pira sesembahan. Asnaman tegese pira-pira berhala. Yuhibbunahum kang padha seneng sapa man. Manus secara makna kan apa? Ya, jama. Yuhibbuna kang padha seneng sapa man hum ing anda. Kita zimi kelan mulyakno wal kudu ilan kudu. Oleh seneng kahubillah. Koyok seneng ning Allah. Lha iki bukti kan teori ku bener. Kahubihim lagu. Mereka itu seneng Allah tenanan, cuma oleh seneng asnam yo. Tenan. Yuhibbunahum kahubbillah. Kahubihim tegese koyok senenge kufar lagu maring Allah. Waladina amanu te wong sing iman ku asad luwih seneng, apane luwih banget. Waladina amanu te wong sing iman ku asad luwih banget apane hubban apane senenge lillahi maring Allah. Min hubbihim tinimbang senenge alladzina amanu lil amdad maring pira-pira berhala li annahum krono sakmene alladzina amanu layak diluna iku ora padha bandingno ora padha memperbandingkan ora padha pindah ora padha mirip saka alladzina amanu anhu saking Allah bi halimma kelawan keadaan apa wae manene kene iki tak kidillah utawa li ayi makane bi halimma ing dalam tingkah apa wae kaya kali lama kasih remah. Jadi bahasa Arab itu nak ditambahi ma kaya iku ditakkidil fillah utawa ditakkidil kasra. Jadi misalnya qali lamma tadak qali lamma sidik banget. Bihalimma kelawan keadaan apa wae. Ngene artinya bihalimma ing dalam keadaan apa wae. Lawal kufaru te wong kafir ya dilu ra iku lagi gelem pindah saka kufar fisidda ing dalam bahaya ilallah maring Allah.
Artinya dalam keadaan normal, dia ini berhala. Walau taro umpama ningali sira Muhammad, tusiru tegese ningali sira ya Muhammad alladzina zalamu ing wong sing zalim. Oleh zalim bitikhodil anta di kelawan ngalap pira-pira mitra angkat. Pira-pira syarik. Idyarona ing dalem nalikane ningali sapa alladzina bil bina lil fa'il idyarona wal maf'ul lan bina ning maf'ul idyurauna bagian kira ana apa idyurauna bil bina lil maf'ul. Ayub siruna tegese ningali sapa kufar ala azab ing siksa. Laro ayat dene ningali sira Muhammad amron ing perkara asiman ingkang gedhe. Wa itu bi makna iza lan kemanane iza. Kok nak cara kok edanahu kan it dzarfun lima madho. Nah idzan dzarfun lima ya takdir. Paham ngene ya? It bi sukuni dzalil kul dzarfun lima madho. Jadi itu standarnya kan lima napa? Madho. Padahal ning kene lima ya takdir. Mulane kene it di makna napa? Iya. Idzarona ing dalem nalikane ningali sapa kufar al azab ing siksa. Nak wong kafir sempat ningali siksa lagi sadar annal quwwata lillahi jami'an. Annal quwwata sak temne kekuatan apa wae kudrata tiksi kemampuan wal batalan kemenangan iku lillahi kedhi Allah jami'an halis kabehane halu. Wa anna halan ing dalem sak temne Allah syadidul azab dat juga menyiksa. Wa fi qira'atin sisi qira'ah rabbit ya Rob tahtaniyah berarti walau ya ral ladzina zalamu walau taro kan tapi walau ya Rob tadi langsung walau ya Rob alladzina zalamu wa fi qira'atin ya Rob tahtaniyah lal fa'ilu ta fa'ilu dhamiru sama iku dhamir wong sing ngrungokno berarti ngene walau ya Rob lamun ningali sapa wong sing ngrungu crita apa wae walau ya Rob Wakil lan den ucapno alladzina zalamu utai fa'ilu alladzina zalamu. Jadi ketika diwaca yara berarti namakane walau yara umpama ningali sapa alladzina zalamu. Wakila alladzina napa? Zalamu. Lah nek ngono bahaya mongko te yara gimakna ya'lam lan maknane ya'lam. Berarti di maf'ul loro. Wa anna malan satemene wa anutean walau yarol ladzina zalamu idyaronal azab annal quwwata lillahi jami'a wa annau ti anna wa malam perkara badha kang sausi anna iku sadat nggon-nggone apa anna wa badha masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro wa jawabu lau te jabil lau mahdhufun den buang wal makna te maknane ngene lau alimu fid dunya shiddata adzabillah wa annal qudrata lillahi wahdah waqta mu'ayanatin lahu wa huwa yaumul qiyamah lamat takhudhu min dunina apa law alimu kita ceritani sithik sanrasan aku era ngene iki seneng aku ngaji di YouTube kan apa ngaji dosen-dosen mulai wong Muhammadiyah wong macam-macam dadi go teror go pressure paham gak mau go teror atau go pressure nak wong-wong umum itu kan pinter logikane dadi ora roh Eropa tapi pinter logikane. Misalnya wa'atu zakat, makanya orang Islam itu harus kaya karena kita disuruh zakat. Orang bisa zakat itu kan kalau apa? Kaya. Wong kota kan senengane model ngono kan. Maksudnya kan seneng logika no kayak Islam model PKS, model mau kan seneng kan. Tapi nak maca Islam ini kan pusing deh. Mergo dene kan. Artinya ngene Mas Afi, ana hikmah ya. Tak jare umpama santri ngetokno ngalim sing koyo ilmu ini iki kan. Mereka akan segan. Mergo kene dianggap kelas urusan apa pemahaman apa? Al-Qur'an. Misalnya kamu misalnya cerita kiro asap cara ana mubalek kok kader-kader PKS itu mesti grogi mergo kono roh itu dinti dene lewat terjemah jadi lah saiki malah kiai walian gak pas nerangno ini diliwati dene malah seneng nerangno logika malah ahli mereka loh kalau urusan apa gak maksudnya macam tak latih bukan berarti kula ngetokno ngalim gak biar mereka sadar bahwa untuk intisari Quran itu dimulai dari pemahaman terhadap lafaz roh ngono lho gak maksud iki cerita naku soro maksud ini cara wong sing tertarik makna Quran kan gak tertarik to ono ya roh di mana ya alam ono sadat masadal makulan iki pakaran apa sadat yo pakaran lha ya kan senengane terus pokoknya artinya apa iya kan permainan tinggi to ono ya roh di mana apa ono iki makna apa dari pakanan opo. Jadi waktu itu kadang nggak tahu nang alim, kadang barang kan terang tapi dia kadang terang nganti detail, nanti terang. Benar mulai aku gak nganggur kan.
Wal makna uti maknane ngene, law alimu lamun ngerti sapa kufar fid dunya ing dalam dunya. Ngerti siddata adzabillah. Ing bangete siksane. Wa annal qudrat talan ngerti sak temne kudra ya lillahi kagungane Allah wahdah halis wijine Allah. Oleh ngerti waktamu ayanatihim ing dalam wektu oleh nyatakno sapa kufar lagu maring azab. La wa huwa ta wektu muayanatihim yaumul kiamat dina napa? Kiamat. Umpama wong kafir ngerti ngono iku, lamat takhudu yektine ora padha ngalap. Lamat takhudu yektine ora ngalap sapa kufar. Min dunihi saking saliyane apa. Adat dan ing pira-pira napa? Sekutu. Istabaru alladzina tufu itu badalun dadi badal min itqablahu. Istabaru analikane lebaran ora tanggung jawab cuci tangan karo saya. Sapa alladzina wong akeh utubi kang den nut sapa alladzina iru asak tegese pira-pira pemimpin. Wong-wong sing dinut lebaran utawa cuci tangan minal ladzina saking wong akeh istabaru kang anut sapa alladzina. Angkaru tegese ingkar sapa alladzina islalahum ing penyesatane alladzina. Wa qatra awul adab. Waro awul adab. Iki nganggo ilmu nahwu kae. Waro aw ning kene iku zaman mati. Paham gak? Zaman mati iku iso dihalno nek dikai hal. Nggih, zaman mati iku iso dikai halno. Di zaman hal nek dikai napa? Hal. Ngene iki maksud mau urun sampai kot tok. Waro awul adab wa qatra awul. Ya ora cara wong wis radong. Waro awul adab wis apik-apik malah dipisah mbek apa? Jadi harga waro awal azab ora zaman mati. Lah nek iki zaman mati kan bulet. Toh mereka pernah melihat siksa kan dadi napa? Padha luru. Waqat rawul azab. Lan teman-teman lagi nyeksani sapa alladzina kafaru al azab ing siksa. Wa takot toat lan wis dadi putus. Abun te dawuh takot toat di atas ala tabaru ing atas tabaru. Bihim sangka alladzina dolam. Anhum. Iya, perang begawe. Ini kan serat tertarik loh. Risa-risa. Cara orang umum kan. Bihib, mau ditafsir apa? Apa? Anhub. Berkau nak diartikan bihim kan janggal. Wong takoto atau bibak kan elsok ya. Cara nahu bak. Elsok. Takoto atau elsok. Oh, bukan. Wong elsok artinya campur. Takoto artinya apa? Putus. Langsung itu terus urun anhub. Nara modho ngaline ya radang lan anak sing ra seneng jalan ya. Wah, mau tafsir al-fat njen padha bento niku. Bento ora komentar. Bento komentar. Mergo iki resiko lho. Bak kan del elsak nek. Takut tok artine Bu. Nah, saiki maksud itu urun bihim napa? Aduh. Nek anak adoh ya. Nah, an kan acara nahwu kan artine mujawazah. Bu dhisik anil mat majrur. Watakot alan dadi putus bihim anhum saking alladzina tubi'un alladzina tabau apa alas babu pira-pira sebab sesepungan ail asbabul wasli tegese ail waslu tegese sebab apa ail waslu tegese hubungan Allah dirupane waslu atau asbab kanat kang ana apa asbab binahum antarane wong akeh didunya ing dalem dunya minal arham saking pira-pira hubungan rahim wal mawaddati lan kasih sayang waqala lan ngucap sapa alladzina tabau wong sing anut pengikut law anna lana karrotan fana tabarru aminhum kama tabarru min. Law anna lana umpama tetep kedue kita karrotan ana kesempatan bali rosatan tegese kesempatan bali ila dunya maring dunya. Fana tabarru amangka dadi sebab bebasan sapa kita minhum saking alladzina tubi ayil madbuin tegese saking sing dinut. Kama tabarru kaya oleh lebaran sapa madbuin minna sang kita aliyoma ing dalem iki dina. Walau telau iku ditamani krana taman. Wana tabarru atina tabarru iku jawabu dadi jawab Allah. Kadalika iku kaya mengkon-mengkon kabeh kama arahum kaya lemir sana sapa wa mung akeh sidah ta'azabi. Ing bangete siksane Allah. Wa tabarru abadihim. Matane siddar ta'azabihi wa tabarru abadihi. Lan lebarane sebagiane wong akeh min batin sange sebagian. Yurihimu wa a'malahum hasaratin alaihim. Yuri merupno ing wong akeh. Sapa Allahu a'malahum ing pira-pira ngamal-ngamale wong akeh asayata ingkang elek. Didelok hasaratin ing dadi kegedunan, hale dadi pira-pira kegedunan. Ute dawuh hasarat halun dadi hal. Nadamaten tegese dadi pira-pira kegedunan alaihim ing atase wong akeh.
Jimbane gone disongo waladina yunfikuna amwalhum liyasudduan sabilillah fasayunfikunaha summa takunu alaihim hasratan. Ngamal tapi akhirnya betul. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Wa ma hum lan ora ana te wong akeh kharijina kelan metu kabeh minan nar saking neraka badhe kuliah sawise mlebu ning nar. Wa nazala lan tumurun siman ing dalem wong haroma kang ngaramno sapa man asawa iba ing pira-pira hiban persembahan. Wa nahwahalan sepadane sawai. Jadi wong Arab bisa saking lumane nek kewan wis ape dinggur sesajen iku ya ora ditumpaki ora dimanfaatno. Mergo wis jare wae napa pangeran. Wae pangeran nek zaman kafir ya pangeran campur berhala nek zaman Islam ya khusus wae. Tapi terus ora ditumpaki lho Kak. Mulane kan ana cerita ya. Dadi sawake ngene lho. Iki tak cerita sampean roh budaya. Budaya sirik iku kan akal-akalane pemimpin. Jadi wong nak ana sirik, iku ora ana sesajen. Paham ngene. Lah ana sesajen ning gone Ka'bah, iku sing untung ya Abu Jahal. Iki celane Abdul Hakam. Abu apa? Akhire wong iku ngekeki unta. Ujung-ujunge sentuk akeh kan kiai ini tokoh. Paham kan? Sing ujung-ujunge entuk akeh mesti napa? Kiai ini tokoh. Dia nakalan, iku mau kaya. Sebuti gak jenenge gone ayat itu. Wa qalu hadhihi an'amu wa harsun hijrul layat amuha illa man nasa bisami wa an'amun hurrimat dururuha wa an'amu la yadhkuruna asma wa istirahat. Jadi dia akal kan. Lah dhisik kenapa ada syirik ngono? Mulane Ka'bah nasibe paling sial. Ka'bah ora ana multazam ana pintu. Lha iku dhisik dikai telung anak panah. Panah pertama ditulisi amaroni Rabbi. Panah kedua ditulisi nahani Rabbi. Panah ketiga ditulis lam ya'mur wa lam yanha. Paham ya? Karena wis dadi budaya kono nek ape mutusno barang penting selain perdagangan ning sam kudu konsultasi mbek Ka'bah. Ka'bah ayo meneng wong waktu. Sing untung sing yo. Paham gak ya? Mulane bolak-balik pemimpin udah disitu tukang akal. Wis ngene. Lagi mlebu Islam, akhirnya anggur wong ape gawe keputusan penting bae buka toko, bae gawe pom cara saiki, bae ning gone Palestina kae. Iku tak kok. Iki ngene golongan Abu Jahal, Abu Sufyan, Utbah, Walid. Pening ti, sik ngenteni instruksi sik sing dikono. Dikono nama tu amarani Robi. Berarti ape? Nanahani Robi ra ro. Lah untung meneh nak sing netral, sesuk tekone to, wong iki urung ana jawaban. Paham kan? Besok teko apa? Menawa mergo dina iki ora ngono apa? Tapi masalahnya saat konsultasi kan bayar. Sementing kan iki deh. Ya, untuk sita ya lumayan. Lah nek sing jero konsultasi 10 ora untuk apa? 10. Ora kurang ajar. Lan kok delok niku tafsir. Innama apa? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Azlam niku sampe tafsire apa? Ngundi nasab lewat anak Pak. Anak paling ditulis ana amaroni Rabbi ana nahani Rabbi. Nah, walhasil sejarah mengatasnamakan Tuhan itu tua, termasuk sejarah jahiliyah. Nanti kalau ada kampanye partai di partai Islami, di partai atas nama Allah itu Abu Jahal, paham? Jadi sejarah mengatasnamakan Tuhan itu tua. Sama tu lah, sejak egois itu kamu yang begitu. Sing innamal ini sesuatu. Nang jalanan orang kan, nang ini, itu sesuatu terakhir, sesuatu. Iku jes nama apa itu? Sing ini innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Rasa itu berapa? Sing tahu iki. Dua jes awal apa nama akhir? Itu awal dari bil azlam. Nomor berapa? Nomor 353. Elok tak wacane. Iya begitu begitu. Jalan apa sawi? Sawi. Padha kan iki kene ono kan. Oh. Ngene kurang ajar ya, ujung-ujung ngene kan. Ya tak waca ya. Bil azlam jam'u zalam min bi faqiza wa dhamma faslam. Qadakun bi kasri qaf sawiran nari safi wal asla. Wa kana taqwa indasa jinil ka'bah alaiha alamun. Wa kanu yuhaqqimunaha fa in amaratahum itamaru wa in ahadhum intahu. Sing paling kurang ajar kan terus
Wa kanat azlamu sab'ata kuda mustawiyah maktubun ala wahidin minha amaroni rabbi wa ala wahidin minha nahani rabbi. Wa ala wahidin minkum wa ala wahidin min ghairikum. Walhasil ana amaroni rabbi. Semare kurang ajar wa kana fil Ka'bah. Wa uqtu sahibal kita mi'ata apa? Dirham. Sini sarai lho. Saya udir 1 dirham wis suke. Wong sitoke 1 dirham lho. Peng. Lah kok ben sawangane sakral kocokane dilakoni pintu apa? Ka'bah. Paham ya? Wa uqtu mi'ata apa? Dirham iki piro hati? Dirham bisa ya akeh kok bisa antum ya. Ada siji. Ora. Titik. Ora. Piro? Nek menurut yang di Korea itu tahun 600-an itu ayam, harga ayam santan. Ya Tahun sama. 600-an. Ya sama tenan. Nah, titik bapak lah. Gak intinya gini loh kak, cerita bahwa makanya terus kan ini kak terus kesakralan Ka'bah itu kan dimanipulasi oleh tokoh-tokoh ini loh kak. Maksudnya intinya cerita kan kesakralan Ka'bah dimanipulasi oleh tokoh-tokoh ini. Sehingga menjadi tempat konsultasi. Yang kok ujung-ujungnya jadi duit. Paham kan? Ya bodoh, saya ini ngono kabeh. Agama ngono kabeh. Kuburan. Kuburan, KBIH, terus wes kabeh itu jadi duit. Itu nak halal, saya ini ora sirik. Kalau sana orang bisa kan sirik, saya kan gak sirik. Jadi saya ini haram kan duit, kok ora sirik. Tapi wis pinter gak dhisik iku, Pak. Ini ya iku mau memanipulasi kecenderungan rakyat. Saya kan bodoh, wong nasional atau demokrasi, ya adil partai apa? Islam. Tapi yang jelas kuno lah. Ngatasnamakan Tuhan sesuatu sing apa? Kuno. Istilah ya sakral amaro di Rabbi ben nahani apa? Rabbi. Ditulis-tulis dhewe dikocok. Dikocok mesti ono sing metu to. Amaro ni tapi jelas untuk mi'ata apa? Nah, sementing ora entuk. Itu ada saya ikut. Jalan sedekah laut. Petinggi dilangi rawon. Yang sedekah laut itu petinggi untuk jatah daging paling akeh. Jadi apa? Gale dukun kon ngilangi kurafat nek ana omah iku dipatangi ngene. Mesti nyewa dukun. Mosok untuk bagian paling apa? Enggak. Akal-akalan. Azam gak iku jenenge apa? Tapi wong Arab aja dhisik ngono kae. Wong tenggene Palestina nggih. Nah, Palestina lewat Sungai Ordon. Mulane ketika rebutan idyuku nak aklamahum ayyuhum ya bulu apa? Maryam. Jadi modelnya yang ngono kan. Jadi kalam gak ya didakoni sungai apa? Ordon. Angger sing ora pati tenggelam. Iku jago sing apa? Menang. Jadi artinya manfaatnya bersakral. Kalau dulu di Palestina di Sungai Ordon, idyuku nak aklamahum ayyuhum. India negara. Nah, negara. Podo kan. Jadi tempat sakral mulai dhisik dipolitisir. Nak ning Mekah ya ning pundi? Tak. Marang cah ono kotak dakok jero multazam. Sawane kan Park Jibril. Wah, dari ndako ya bujal barang iku sing pas terus. Lah nek penting di kuburan penting ya. Wah, semangat tenan. Ajunan makan wong piro ae. Enggak? Iya. Jangan-jangan itu. Lagi kuburan anyar kita ketemu lebih bangun gitu. Aduh, ada Gusdur dari kali Jogo ning Senori. Ketika ini wong piro ae. Ya bodoh di wong akeh tapi ketika ini wong apa? Ini Gusdur. Zaman presiden bisa. Lah kok ini kasih rodo sawae, makanya majal wong bakhiratu wala saibati wala wasilati wala ham. Jadi Quran oleh makmuk walakin lalladzina kafaru yaftaruna 'ala wahil. Wah, akal-akalan gendo-gendo kepengen tadi maksudnya kepengen mangan daging ini gratis ya ngono. Kamane terjemahane ayat iku ngono lho, iku akalane gendo-gendo kepengen mangan daging tapi apa? Gratis. Mulane gawe bakhiratin saibatin gawe napa? Ham. Wa nazalan tumurun fiman harma sawa wa nahwa wa ya ayuhannas. Eling-eling manusa kulo mangala sira kabeh mata yang perkara fil ardi dalam bumi halalan halal thayyiban halal sifatul muakkidat. Mustali dan tegese halena. Wala tetap ulang. Islam itu terus tak tatanan. Kewan-kewan sing ngape dadi sesajen kan disakral oleh ditumpaki ora oleh digoker.
Mergo kok pemimpinnya wong Abu Jahal ya pinter, mergo nak digo kerja kok kuru, nak ditumpaki kan camat. Dadi kan mulus tenan, walhasil dhek entuk kewan dikmu mulus oleh ora. Ambek Islam kan dikon numpaki oleh digo kerja kan tercamah ya. Terus apa? Islam itu kadang rusak tatanan. Nah Islam ora disakral. Nah ora disakral gak ngerusak tahu. Tujuan Islam itu gak ngerusak apa? Oke. Kalau ditumpaki ya sama. Paham ya? Ala tatabu lan aja anu sira kabeh khutuwati setan pira-pira dalan-dalane setan. Turu ka setan iki pira-pira dalane setan. Tazina tegese pepae setan. Inna usah temen setan aku mari sira kabeh waduun musuh mungkinan kang jelas sayyidul adawati setan musuh. Inama ya mulu yang ini perintah sapa setan kumengi sira kabeh bisu lan barang sing ala ismi tegese dosa. Wal fahsya lan barang sing corok. Fahsya manane sing corok. Ail kopi tegese barang sing elek syar'an menurut ana istilah su isem ana istilah fasa mananda apa kopi sing repot nana wa antaku lan yen ngucap sira kabeh ala Allah malan apa iki mau gak ujug-ujug pangeran delok-elokno amarani robbi nahani iku kan ngatas nama Allah padahal Allah ora melok lha jenenge wa antaku lu ala Allah malah yen ora ana ta aku wis gak diridani pangeran dhewe nggih pelaturanmu nggih pelaturanmu nek wong alim-alim wedi ngono tetep kena ana aku ora diridani pengen ana atas nama Allah ya medeni wa antaku ala Allah napa malah napa kecuali barangnya barang jelas ya misalnya kok kowe ora seneng Quran ora diridani Allah berarti kan gak omongan kita lho itu manjen omongane aku wa antaku lan ngucap sira kabeh ala wa ing atas wa main perkara la ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh minta kri masange ngaramno perkara lan haram kang ora diharamno apa mawon ulam yane malam mahal iki teng asbab ini dilemu nak ana saibah bakhira iku wong Arab gak gelem numpai. Bahkan zaman Nabi itu kan gak diilangi to. Sing diilangi kan sirik tok. Aku kan bolak-balik matur masalah ning ngaji. Umpama Nabi ngilangi hadiah ning haram. Tak critani, kowe walhasil wong Arab nak watak dasare nyentuh. Dadi dhisik ku anggere apik itikaf, Pak, mesti urun unta, urun sapi, urun wedhus. Injen watake wong Arab. Lah nek sing dipersembahno iku kan kok sing nyembelih kok Abu Jahal CS. Iku terus disakral kok ya ora ditumpaki, ora digoker. Akhirnya masa kinul haram. Abu Jahal kan yang wong priayi to, gak paling tak daging kan sing apik tok ora pati. Akhirnya serempetane kan digekno fuqaraul haram masa kinul. Iku pintere Islam ta. Sing dilangi Islam sirik tok, tapi tetep ana tradisi ning Islam diganti wal hadiah wal qala. Insyaallah wal ka'batal baitul harama wal hadiah wal qala. Jadi Islam mau ngilangno sirik tok, tapi tradisi sesajen tetep, tapi lillahi taala. Mergo umpama Islam ngilangno sak tradisi kurban mesti wong miskin ndak lumayan dipimpin Abu Jahal ta ana daging dipimpin Muhammad ra ana daging paham niku hebate Islam. Jadi keliru kak kiai kok ngilangi sedekah laut tok keliru nak ngilangi ana gendine kurban mergo kiye sedekah laut dadekno wong mangan daging sing pito ilangi sirike tok kena daging dilangi cara wong kok lumayan dipimpin zaman sapa? Abu Jahal. Dipimpin Muhammad ora ana apa? Ora ana daging. Iku ibadah Islam. Lan sampean hafal Quran gak? Iki penake ngaji be ahli Quran ku ketok urus ya. Dadi ana maja Allah min bakhirati wala saibati wala wasilati wala ham. Iki jelas-jelas walakinal ladina kafaru yaftaruna ala wahid. Tapi di sisi yang lain Allah cita wal hadiah padha bentuk kewane ya padha. Cuma ketika Islam tentu siriknya di. Lah umpama sak daginge dilangno kesane Islam kan elek-elek. Pelit. Mergo zaman Abu Jahal akeh daging. Zaman Muhammad ora. Iku hebat Islam. Lan saiki nak nglarang sedekah bumi, nglarang kudu dipikir gak? Dipikir gendine. Kudu dipikir apa? Gendine. Nah, sirike kita ilangi jelas gak ya? Sirike nah, mulai setelah itu terus era Islam kan wa atimul baisal fakir, wa atimul qani awal. Tapi kan intinya antara mangan-mangan kan jalan ya. Paham ya? Kan temen acara wa atimul baisal fakir. Fakulu minha wa atimul qani awal. Iku hebat Islam. Jadi cocok artinya barang-barang sing. Lah ketika era Islam ana sahabat gak ya karena masih kental tradisi jahiliyah anak unta ape di hadiah gak iku ora ditumpaki.
Ambek Nabi ora ya tetep apa? Tumbaki. Sampai sahabat kan protes ya. Ya Rasulullah innaha badanatun niki badhe kula damel. Ora irkabha tetep apa? Tumbaki. Jadi era Islam luwih modern. Unta sing ambek dikurban Allah tetep boleh apa? Ditumbaki. Minta rima saking ngaramno perkara lalu haram kang ora haramno apa mau. Wa idza qila lahum muttaqu